Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sringastina Maha Prabu Duryudana Dwarining sun Marakutara ten kapareng alun pangandika Pandhita Kinarya wangsit pinto bombang tangan saping tawang susu angin ngendi nggone nyanggali ingkang kung paksimi para
Dedep tidem prabawaning ratri sasatara wus manjer kawuryan Om Wilaheng Om Wilaheng awik namastu Purama Sidam Om awik namastu Purama Sidam silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana Sono sinambung nang ning wilebes tumaksila stantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula tolat mringrap deng parabdiya Winisuda trengkang dinama dama pinardi laming lalata mangkiya tekap wasananing gupita tawang renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwengkata sitebyar dumaduning wayang purwa purwakaning kandha linar untuting basa dengeng kuna ngemusura saya linaras saya karaos mulat jaruang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lur jalma angilo kaca jarweh wis rinakup cang carita lebecik wis kagelar jroning pakliran ya iku sejatri amriksani pagelaran inggit Purwa Surya Candra Ndaru miwang Kartika wis kinurba kadrateng kawasa sahari ratri angidri bawana purwateking duksina gilir kemandi temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu nyang sarta abad Dedung lantang kartu mangkarto yosini rambun Toyo jawah pating kerbiat dadi padang kutu tuwalang katugo buronono yang burotyo dadio beranan tanpa wicalan Padang terwangan sinari sang jiwang renang gengar sumur bawani jagat munggung jagat witan tuk munggup-munggup Munggung kalingan wukrabang mengangah lamun gasa yayah dilat-dilato bumbi Saya dangu sumurup sang jiwang arko katos mubelakanan kering abang isipun sendar kapur bawar sinari sang jiwang Basanta tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojong gunung kinemelan gendanu kasih ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Wakutha Mega tanpa tawis dangu soleh kawula dasih dinuwarsa angupaya buka karep tegal sawahi anglo silur tanah wedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garulu kundanggring raja kayane sawenana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Ngarkasaya dangu saya inggil pus katon melok sinari jagat dunung ingkang keblat papat lor kidul witan kulon sinari jagat kang samya rebut yuda rebut ijo rebut kekuwung prandit katan wonten ing amadhaning kekuwunging praja negari Ngastina ya negari enggak cahaya ya ing liman benawi ya sinebat praja Guru Janggala Ampanjur kang pambeganing kandha sareding mangke krana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebancaran. Sinasa pantaya benawi tenampi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut. Pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakrek ing wewisik. Sawane kneping jurang corong kinepung gusirung, kinari susuing peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelari garis pinggir. Tanem tuh hangger mbuyung rojo-rojo karang kitriron kalopo bumi subur pasiten mawur satengah tenandur tangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang ning nirtandi iline kang binara-para pran kang dirampi wadhu bentung-bentung kinari hangilene sawah miyang pategalaning nara kesma mokal pangoleng tetang bebasan datanana bumi sanceng kanging selo sedaya tinandurang kang murakabi Pandya Bathari Silang Gelar Pasapinan. Ya
Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan rengga plawijing kang ngrembuyuk godhongane. Hambyuk kowe ngatu kaya manglungon wit-witane. Polo kang kependhem, polo kang kesimpar, polo kang gumantung sajotanku jiwa jinawi. Tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ngono Jaka ite iwen sanse angrembaka lamun siyang ngagelaring panggonan. Lamun wanci sarep sore samya mulih marang kandange dhewe-dhewe. Datana carane kandhang anggo kenancing Malang. Labet tebe saking tindak Durjana Cuti samya sahyek saeka kapti. Akarun huring rusa bangsa tuwin negari ing Astina. Wana gengimbange gunung anggung reksa nglestari tumurun. Aratu merasa dadi huruk-huruk aning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sanget ing sesanggeman. Sepet tebe saking tindak sansaya sinansaya Winodawida anane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake negari ing Astina nalika semana lagi mancip marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukirla jinawi. Gemari pakartata Raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate durku setur tata kuncarane. Turta kasusuring manca praja sinenta wau. Ingkang astapu sarangan dil bangsa negari ing Astina. Menanging den ucapna dasa namane Sang Nata Dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana, ya Sang Nata Prabu Jakapitana, ya Sang Prabu Jayapitana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Kurupati, ya Sang Kurawa Indra, ya Sang Dastarastra Siwi, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsah. Nalendra Gangwinatara lire sugih Herbondo Bandu. Sugih bondo tegese sugih, derajat pangkat brana pijes tumpuk kang matumpo-tumpuk. Bebasannya seprapat jagat bondo kagungan niru Sang Prabu Duryudana. Sugih Bandu lire Nalendra sinembah dening para Nalendra. Teges Nalendra kang abebala raja. Nalendra madheng wonten sak madene negari Astina lire gadhahi watak sama beda dana dendha nanging negari Astina sampun tentrem nanging dereng jenjem. Sampun jenjem nanging dereng ayem awit Nalendra ingkang tasih ginaken watak adigang adigung adiguna tesih nengenaken marang tumindak sasar susurangkara tuwin murka. Watak candala tuwin budi kang nistha. Pramila kawulanya samya sumit mangarsaning Sang Prabu Duryudana kedadak Sang Prabu Jakapitana lenggawaken sampadaning damar sana. Kinarebek sangjaning sing pibedaya abdi mban banyak dalang sawung galing Ardawalika kang sarwa retna. Tegambar blabare samudra datan petepi datan kantun wisuwanira sangya. Anung-anung tetunggiling praja negari Yawastina. Anenggih pujangganing para sata Kurawa. Pandhiteng saka lima nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya sinebat Baratpaja putra ya kang aran Sang Wipra. Pandhita Wasis Waskita ing Ngesti turta kondhang monyor-monyor pramila datan mokal den dadosaken saka guruning para sata Kurawa dados guruning wong aperang lire anggadhahi guna kasantikan aji jaya kawijayan adu atos sing balung leteng kulit miwaji ajining kanuragan lah sinten ingkang saged dene ora mangarsa nenggih pepatih negari Yawastina pidalaming plasa jenar nenggih Sang Rikana Pati Hari Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantalpati. Sang Rikana Pati Hari Sengguni mengeraken pasibane rusangya para kawula kang samya gandeng masisiran jejel riyel arepet popet bibit prasasa tetepan dunggul tatan persela labet sekathing marusi boyang jawi amludak gendira rerontek kang umbul-umbul kekitur kang katon ngendano yae mung selabu payung megar wendi jambur barat ing mangsa rendeng tumbahing rangap
kaya jatingaraning mangsa katiga prandene katingal tidhem jinem madaning pasewakan negari Gajahaya nadyan gugodho ngadataning pengubah samira datar papa kabeh semung unggeling pecut unggeling gongso pangling waranggana miwanguling pratangga Siguru Merwani pangandikan Siguru Merwani pangandikan dadi kumanggul jining pandika Sang Prabu Duryudana Narsa ndangu prawipun pandhita ngetal kandha nenggih kengeyang Sang Mahatmara Siwara Bisma pramila tanggaping sasmita Sang Prabu Duryudana Narsa nyugata dhumateng praptanira kengeyang Siguru Merwani pangandikan dadi kumanggul wijining pandika Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suwidana ingkang dereng kababaring lisan Sring Astina Maha Prabu Duryudana Mangkahangro sesumbar mawalin subumi kucing Malutu kuntur katut Memembah banyokan Gumambang
sapating sun tumiling ngolate puspita metu-metu kang warni Turang tanah hanon sakara warsiki mangkono ngelmu sanyata saknyatane mung weh rasa ping ati bungah nyaran cuplo sugeng tias kala monten ino nora kaya si punggung hanggongku ronggong hukungan satina-tina ngremehke padaning urip Niwang Sukmana madilinuwi ana sasmintaning sun jagat
wasisaning Bathara Paman Pati Arya Sengguni ayo ndadekake kaget pekenira si Paman Pati wondene sira ingsun bijana ngarsaning manira Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula anak Prabu Jaka Pitana pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan nggih anak Prabu kepareng wantor sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sanget kwatosing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji kepareng kula cumadong dawuh nungsung mawarta nyadong timbalan paduka sinuwun kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sengguni inggih katiparan kula sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata aragiting apraja negari Jawasina marata diake aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih menawi paduka andangu bab tata rakiting aprajan tartentu nggih sadetan badhe anguciwani para kawula sami sayeksaeka kapya karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Astina mandhapipun dumateng para prajurit miwah para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegeladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempo ing parangmuka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang pamaning kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu kawula ana ninggih Paman Pati Arya Sengguni inggih gawe bombong tuwin marem tiasing manah ingsun teka jangkep kang dadi aturira paman boten langkung kaprayoga anggenjing antika lenggah kawula nuwun sampun boten kirang prayogi nggih namung ambek bilih kepareng ingkang pamaning kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Ngastina dosa menapa ingkang badhe kula sandhang wonten kula nampi wonten nampi sembahipun tiyang sepuh nanging wa semanten paman sing anduga ingkang minangka dados nayakaning praja negari Ngastina kula ingkang minangka dados nalindra paripaksa sembahipun Paman Pati Arya Sengguni kula tampi gandela sami-sami boten langkung pakareng kang utama mugia katindakna wonten ngarsa Jengandika Paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu ingkang paman boten badhe suwala nggih kawula ana ninggih Nur mangke Bapa Dewan turuning saka lima Bapa Penemban Kumbayana arawuh wonten praja negari ing Ngastina ingkang putra Jaka Pitana ngaturaken pambagya raharja sarawuh paduka Bapa Penemban turuning saka lima Bapa Penemban Kumbayana lole gondang bekuduk manyar-manyar sumorante awala kemenaga kula kaprit gantel buntuting selikur kawula nuwun inggih anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wanter sabda tama paduka sampun kepareng wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima araharja ning Sambikala tebih saking Rubita Durga mendhak kala sirna nggih pambagya raharja sampun kula tampi mboten langkung ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa ing Sukalima mugia kunjuk katurun teng ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Bapa Durna kula tampi akarya bumbung jasmanahipun ingkang putra mboten langkung kecakna lenggah paduka anggenya rawuh wonten praja negari ing Astina Bapa Durna nak ninggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima anggen kula sono wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula nan nun mangke yang sarana paduka Kanjeng Hyang Bisma ing Ngetal Kandha arawipun Kanjeng Hyang wonten praja negari Ngastina ingkang wayah pun Duryudana ingkang wayah pun Kurupati ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng putu Prabu Jaka Pitana iya sakalangkung puniyang kapiji sawanipun yang ana ngarsane putu Prabu ing Ngastina
gawe bombong sartane gawe marem wondene praptanipun yang kasugata sartane katampa kanthi kanangeng banget prayoga nggih ora liwat sembahe putu Prabu tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat pun yang ngaturake salam taklimipun yang ngetal kandha kunjuk ana ngarsane paduka putu Prabu Jaka Pitana nggih putu Prabu Duryudana Kanjeng Hyang Bisma iki sampun ingkang wayah tampi akarya bumbung das manahipun ingkang wayah pun Jaka Pitana parang pangestu paduka Kanjeng Hyang badhe kula cancang puceng weni dumaweng wijang rumaketing perdaya saestu dadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung Kanjeng Hyang mugi kaskecat lenggah paduka Kanjeng Hyang Bisma wonten praja negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ya putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Hyang ana ing praja negara Ngastina dina sakmengko iki. Oh, Penemban Bisma kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk nggih Penemban. Begawan Durna iya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Kumbayana. Kula naknan. Sampun kula pundhi karya jimat waripe dayanana ing kasantosan Penemban. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka wonten praja negari Ngastina Penemban. Iya Kumbayana Wipra kaya wis ora kurang prayoga praptaningsun ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana. Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban. Suman inggih. Iya sengkune tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanana. Kawula neninggi sampun kula pundhi karya jimat. Dayanana kasantosan lairan batinipun ingkang abdi ing kepatihan pun Harya Sengkuni. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Penemban. Ya Sengkuni kaya wis ora kurang prayoga praptaningsun ana ngarsaning putu Prabu Jaka Pitana. Suman Nun mangke Kanjeng Hyang mesthi mawon kaget sotaning penggalih paduka Kanjeng Hyang. Wonten sak mangke kula pijirawipun kula aturi supados marapta wonten praja negari Ngastina Kanjeng Hyang sarawuh paduka Kanjeng Hyang ingkang wayahipun Jaka Pitana nyuwun lumebet bareng samudra pangaksami wonten kula lancang kumawantun angaturi dinani bali nglarapaken marapta paduka wonten praja negari Ngastina Kanjeng Hyang putu Prabu wonten timbalan yektine ya pancen pun yang iki ingkang minangka dicepuake dening putu Prabu Duryudana. Nggih, aja duweni rasa jigo lan merkewuh luwih-luwih. Durgamu sangga runggi. Merga mangkene pun yang iki antaraning Ngetal Kandha lan Ngastina iki ora tak beda-bedake, ora tak mbanci ndembanci ladan. Yen to pancen putu Prabu mbutuhake kelawan pun yang aja wigih ringa-ringa radan pun yang katimbalana ing Wancirina. Luwih-luwih ana ing Wanciratri pun yang sago sowan prapta ning praja negara Ngastina ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana. Mula kang saka kuwi gandeng pun yang wis prapta ana ngarsane putu Prabu malah pun yang nungsung pawarta nyadong dawuh timbalane putu Prabu Jaka Pitana kira-kira ana wigati apa sartane bakal ana sapirembakan apa sartane dawuhna ana ngersane pun yang sumedya nampa aturé putu Prabu Jaka Pitana. Pun yang bakal nganglungake jangga nilingake karena mastuti sabda pangandikane putu Prabu Jaka Pitana nggih putu Prabu Kanjeng Hyang ke Kanjeng Hyang yen pangapunten estripun anggenipun ingkang wayahipun Jaka Pitana nglarapaken paduka Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha rawuh wonten praja negari Gajahhoya saestu gandeng kula mrika ngrumaosi bilih pambayuning Kurawa inggih ingkang wayahipun Duryudana mrika taksih kuthung ing nalar cingkranging samubarang pramila menawi kathah wigatos wonten salah satunggaling pepanggihan utawi pepinginanipun ingkang wayah tartentu kula ugi kedah tetarosan tetaren wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha saha kula kinyun iku pamrayoganipun Sang Para Wirisepuh ingkang sami lenggah wonten praja negari Ngastina pam Kanjeng Hyang estunipun anggen kula nglarapaken paduka Kanjeng Hyang mrika kula namung badhe nyuwun pitutur menggah wejangan paduka Kanjeng Hyang awit tigang candra kapengker ingkang wayahipun Jaka Pitana antuk sasmitaning dewa paring wisik bilih ingkang arayi
iku utawi ingkang wayah pun Jaka Pitana badhe jenjem angin lenggah wonten Praja Negari Ngastina menawi kula sampun kadunungan wahyu kanalindran wonten sapagi para dewa para Jawata mripat badhe matedaken wahyu kanalindran ingkang awasta pun wahyu cakraning rat dewa sampun paring wisik wonten ngarsanipun ingkang wayah pramila Kanjeng Hyang kula nyuwun dawuh menggah kados pundi anggenipun ingkang wayah badhe gayuh wujuding wahyu kanalindran kang nami pun wahyu cakraning rat mriku Kanjeng Hyang pangestu ngor wayah Bathara Jagat wilah ora pati nduga mana Putu Prabu pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana kang kaya mangkono yekti gawe bombong manahipun Hyang sartane gawe mongkok sotaninggalih pun yang ngetal kondo lire manggene Kurawa kuwi durung nate nggayuh kengaran wahyu ya kanugrahaning dewa merga kondange akeh padha nyebutake yen to Kurawa kuwi padha duweni watak angkara Hyang Budi Sandala nanging pun yang rasa nggih pun yang mangerteni yektine anggone Kurawa kang duweni sloga kang kaya mangkono kuwi yektine ora padha kelawan kasunyatan kang dumadi teges Kurawa kuwi yekti luhur bebudene nggih katitik Putu Prabu Jaka Pitana nampa sasmita ya dewa kang paring wewisik kelawan sira kulup Putu Prabu Duryudana kalamun ta panjenengane bakal tentrem nggone lungguh dampar kencana negara ing negara Ngastina kalamun ta bisa kasembatan gayuh kengaran wahyu cakraning rat ya kang sinebut wahyu kanalindran nggih Kanjeng Hyang awit ingkang wayah menika anggenipun lenggah wonten Praja Negari Ngastina kula menika boten jenjem kula menika boten ayem awit paduka Kanjeng Hyang pirsa piyambak kula tasih nyumurupi gemelaripun kadang-kadang kula pendho ing Amarta ingkang tasih gesang wonten Madyapada pramila dereng jenjem dereng ayem menawi kula dereng nyumurupi pejahipun kadang-kadang kula gangsal cacahipun nanging Kanjeng Hyang mugi dados ing kawuningan gandeng sampun pikantos sasmita saking para Jawata ingkang wayah badhe anggaya wujuding wahyu cakraning rat pramila anggen kula badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa kula wurungaken syukur pinagi sewu ya nggih syukur pun yang mangayu bagya sekethi jumuru merga wis tinarbuka penggalih Putu Prabu Jaka Pitana teges pangandikanmu kang kaya mangkono kuwi ora mung kanggo abang-abang lambe nanging pancen lair terusing batin nggih Kanjeng Hyang pramila salajengipun kula suwun menggah kados pundi anggen kula badhe alampah gayuh wujudipun wahyu cakraning rat Kanjeng Hyang mangkene ya nggih pun yang bakal nerangke kelawan sira kula Putu Prabu nggih kasuwangaken yektine nggonmu kepingin gayuh kanugrahan ya sapa wae ora mung kula Putu Prabu Jaka Pitana titah sak Madyapada iki yen to kepingin kedunungan wahyu ingkang sepisan kudu tansah resik sartane jejeg kang dadi lair batine teges luwih-luwih sira Putu Prabu kuwi jejering Nalindra kudu nglungguhi bawa leksana minangka pangayomaning kawula sak praja negara Ngastina teges pangandikane Nalindra mono sabda Pandhita Ratu teges ora kena wola-wali ora kena wah-gingsir yen to ngendika sak kelimah kudu den pinangkani ora kena mencla-mencli guneme kaya banyu kang tumumpang godhong sendhik kuwi ingkang sepisan nggih yen to satriya ya kudu netepi marang darmaning satriya tetulung marang sapada-pada numpes marang tumindak angkara murka paring buga marang wong kang kaluwen paring payung marang wong kang kodanan paring sandangan marang wong kang kawudan paring teken wong kang angel nggone njumangkake suku ibarate mangkono nanging mangkene gandeng sira kula Putu Prabu kuwi jejering Nalindra Tama ndak jaluk ingkang sepisan yen to pancen lahir batin nggonmu kepingin gayuh wujuding wahyu cakraning rat luwih dhisik weningna cipta rasa pangrasamu ya nggih merga mangkene sing jeneng wahyu kuwi bakal jenjem sartane bakal ayem manjing ana nyangganing titah waton to
aragane titah kuwi wis bisa menep sartane atine wis bisa sumeleh. Ndak jaluk supayane sira kula putu Prabu Jaka Pitana nilar marang perkara kadonyan ya ninggal marang derajat pangkat lan sak manunggalane. Merga titah mono sugiya kaya ngapa, mblegedhu kaya ngapa, derajate dhuwure kaya ngapa. Besok to kalamun to wis titiwahyaning mangsa kala wis nekani kudu sowan ana ngersaning Gusti sing jeneng bondo donya derajat pangkat panguwasa mono ora digawa nalikane sowan ana ngersaning Gusti teges wong mati mono ora nggawa apa-apa ya sangune mung panggaweane ya amal kabecikane nalikane gesangon ing Madyapada. Nggih Kanjeng Hyang nggih mula ndak jaluk ngibarate wong kang gayuh wahyu kuwi wong kang latihan mati utawa wong kang gladi sowan ana ngersaning Gusti. Merga mangkene wong gayuh wahyu kuwi kudu nindakake talak brata. Wong arep gayuh wahyu kuwi kudu alampah tapa brata. Teteki ana ngarsaning Gusti. Mbok kepiye wae saranane ya nggih sing jeneng wujud dupa menyan ratus lan sak panunggalane mono mungkin arya sarana nanging ingkang bagus sarta ingkang wigati ya kuwi panyuwunaning ati antaraning atine menungsa kelawan Gusti kang ngakarya jagat. Mula kang saka kuwi ndak jaluk ya kula putu Prabu weningna cipta rasa pangrasamu aja mbok gagas perkara kadonyan kiwakna perkaraning bondo kiwakna perkaraning donya sartane kawula praja negara Ngastina ingkang kudu mbok penggalih merga ora wurunga yen to sira kula putu Prabu Jaka Pitana kelakon nggonmu gayuh wujuding wahyu kanalindran ya wahyu cakraning rat iki bakal ngembet marang karaharjaning para kawula akeh. Ndak kira mung mangkono mungguh pangandikanipun Hyang banjur babakan nggonmu kepiye nggonmu bakal miwiti laku tapa brata ndak sumanggake ana ngersane putu Prabu Duryudana merga kapitayane menungsa kuwi beda-beda ora kena den peksa putu Prabu. Nggih, Kanjeng Hyang ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Wonten patuh Kanjeng Hyang Bisma ketal kandha sampun saged damel semeplong raos sing manahipun ingkang wayahipun Jaka Pitana. Ya tiba sepadha-padha. Lajeng sapangke kula nyuwun dawuh wonten ngarsa patuh Kanjeng Hyang. Ingkang namipun wahyu cakraning rat menika dumunung wonten pundi? Pun Hyang Gandheng uga wis pikantuk sasmita saka ngarsane para Jawata. Sartane uga nampa pawarta ing binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging karna nggih. Ing sakmengko wahyu cakraning rat bakal tumedhak ana ing telenging wana. Ya kuwi ana ing telenging wana ya ing alas. Ana ing kono ana sawijining wreksa gedhe ingkang mangkono bakal dadi serana lantaran tumedhaking wahyu cakraning rat. Mula yen to pancen putu Prabu kepingin gayuh wujuding wahyu cakraning rat ndak jaluk supayane talak brata laku tapa brata mesu budi ana ing telenging wana Krendayana ya ana ing weksa gedhe ana ing pojok iring kidul wana Krendayana ya ing kono wahyu cakraning rat bakal tumedhak nggir putu Prabu Jaka Pitana jagat pangestungkur pamanari sing pundi kula wonten timbalan anak Prabu kados pitaken kula badhe gayuh wahyu cakraning rat mriku sakmangke awit mengeti dhateng kalungguhan derajat lan pangkat lan jejeripun ingkang putra minangka Nalindra pramila kula menawi badhe tumuju wonten ing wana Krendayana laku tapa brata kawula wonten praja negari Ngastina boten saged dipun tilar kados pundi paman. Nuwun sewu lho nggih nuwun sewu amit sewu saderengipun paman dari kados pundi menawi paduka pikantuk sasmita saking ngersane para Jawata bilih kedah anggayuh wujudipun wahyu kanalindran ugi ingkang sinebat utawi ingkang namipun wahyu cakraning rat. Nuwun sewu nggih ingkang paduka angkah menika rak naming wahyu ta ingkang paduka angkah menika naming katentreman. Kamangka nuwun sewu paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kedahipun sampun tentrem anggenipun gesang madeg Nalindra wonten Maraja Negari Ngastina. Awit paduka anak Prabu Jaka Pitana dipun kemuli bandha donya seprapat jagat menika kagungan paduka anak Prabu Jaka Pitana.
Lah malah menggaipun ingkang pamaning kepatihan. Tiyang ingkang kedunungan wahyu menika ugi tiyang ingkang nggadahi bondo donya. Menika ugi saged sinebat tiyang ingkang kadunungan wahyu. Mbuh menika wahyu cakraning ngerat, mbuh menika wahyu kamulyan, mbuh menika wahyu katentreman. Wong nek wis sugih, wis mulya, derajat pangkate dhuwur, sinembah dening para kawula turta madeg nalindra, menika sampun saged sinebat titah ingkang kedunungan wahyu. Nggih. Kamangka nuwun sewu. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika jejering satriya, kula mboten maiben, kula mboten maidu, mboten dadosaken perkawis menawi paduka badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning ngerat. Ning nuwun sewu lho nggih. Wahyu cakraning ngerat menika sinebat wahyu kanalindran. Lah, wahyu kanalindran paduka menika ugi sampun ngregem menggaipun ingkang bobong kepatihan. Liripun ingkang putra sampun ngregem wahyu kanalindran. Lah menika rak paduka sampun madeg nalindra to nggih, cobi. Wong ki ora dadak nggayuh wahyu kanalindran yen to dheweke wis lungguh ana ing dampar kencana madeg nalindra niku pun saged dipun sebat bilih titah menika pikantuk wahyu kanalindran. Merga wahyu kanalindran niku wahyune wong sing bakale kepilih dadi nalindra. Ngaten nek miturut kula kok nggih. Suman wonten dawuh penemban. Aku krungu aturmu kok sajake ngawur. Ngawur kados pundi? Ngene tak jarwani. Nggih, jarwanto nggih mboten apa-apa. Aja belawanan ucapmu lho Suman. Aku matur wigati ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Aku tak jarwani karo kowe sing jeneng Wahyu Kanalindran ki werdine apa? Lah nggih mangga. Suman wonten dawuh. Wahyu Kanalindran kuwi udu mung sewantah pulung ratu kuwi udu. Udu mung wahyune wong sing bakal kepilih dadi nalindra kuwi babar pisan dudu. Nanging Wahyu Kanalindran kuwi senajan to derajating satriya sing ora bakal sartane ora bisa dipesthekke dadi nalindra, nanging yen to satriya kuwi entuk wahyu kanalindran. Sing dadi nalindra udu kok sing entuk wahyu kanalindran, ning sing madeg nalindra besok sak tedhak turasit satriya ingkang pikantuk wahyu kuwi mau. Ngaten. Iya. Kuwi mung kuwi Begawan Bisma. Ya ora mung kuwi Begawan Bisma, nanging pinesti kodrat sing jeneng wahyu kanalindran kuwi werdine kaya mangkono. Ngaten. Iya Suman. Mula Kang Saka kuwi aja mung ngawur-ngawur. Aku ngerti janjane karepmu arep mblithuk. Janjane karepmu kuwi arep ngojok-ojoki Putu Prabu Jaka Pitana supayane ora sida nggayuh wahyu merga ning atase derajating nalindra. Kok laku tapa brata, laku prihatin arek ora pantes mungguhmu ngono to? Mungguhmu ngono apa ora Suman? Tak takon karo kowe Suman. Ayo, wangsulan kowe bloko ana ngersane Begawan Bisma. Lah nggih ngaten iki janipun karep kula niku. Oh, Dik Patih Arya Sengkuri sampean ki aja sok ngisruh to, Dik Patih. Pripun Kakang Durna? Anak Prabu Jaka Pitana menika sampun madhep mantep kepengin gayuh wujudipun kanugrahan kengaranipun wahyu cakraning ngerat. Lah nggih. Ning sampean ki aja malah mblithuk, aja malah ngicuk-icuki. Kudune disengkuyung, kudune di gawe bombong. Atine anak Prabu Jaka Pitana nggone panjenengane bakal gayuh wujuding wahyu cakraning ngerat. Sarana laku tapa brata laku prihatin ning Wana Krendayana. Nuwun sewu anak Prabu. Paman hari kados pundi? Menawi miturutipun ingkang bapa lho niki. Nek cara kula sing madeg nalindra teng Praja Negara Ngastina, kula pun kekemul bondo donya derajat pangkat panguwasa. Sinembah dening para kawula miyang para nalindra awit nalindra kang sugih her bondo bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis derajat pangkat. Sugih bandu menika paduka nalindra ingkang abebala raja. Menika menawi ingkang dados nalindra ingkang paman dunggir. Kula moh ketayalan ngrekoso awake. Laku tapa brata wonten ing telenging Wana Krendayana. Teng alas niku akeh kewan galak, teng alas niku peteng. Akeh jingklong mesti mengke nalikane tapa malah mboten jenjem merga dicakati jingklong. Nek cara kula mpun to, lenggah teng kedaton nggih mawon mboten sah gayuh wahyu cakraning ratu utawi kengaran wahyu kanalindran. Merga nuwun sewu, derajat menika paduka sampun ngregem
pangkat paduka ugi sampun ngregem, bondo sampun kagungan sedaya. Panguwasa ugi sampun kasinungan. Lah pramila nek cara kula sing dadi ratu kula manggih kula mah trima kekke wong liya wahyune cakraning rat ya wahyune kanalindran. Wong wis dadi nalindra kok isih arep entuk wahyu kanalindran. Mengke nek dobel malah kangelan sing gawa ta anak Prabu. Stungur wayah peluru jagat. Pamandaryo Wonten timbalan. sareng kula petang, sareng kula gelar, kula gulung. Pangandikanipun paman Hadi Sengkuni menika leres. Pangandikanipun paman Sengkuni menika bener. Lah nggih ta, cobi mang penggalih kemawon. Ratu wis kepenak mukti teng Praja Negara Ngastina. Lah kok entuk sasmita nek kon gayuh wahyu mangka ning tengah alas. Ratu kok turut ngalas, piyayi kok turut ngalas niku ajeng golek ramban apa pripun coba mang penggalih. Nek cara kula sing dadi nalindra kula gah kok nggih kula gah. Didhawuhi sang penemban Bisma akeh-akeh ngoten niku ming kula entahke nek cara kula. Nek cara kula lho niku, cara kula nek cara sampean nggih kirangan kula mboten mangertos. Paman Hadi Sengkuni nggih. Malah kula pesthekaken mengke sareng kula badhe gayuh wahyu kanalindran menika mboten saya kuncara jayeng bawana, malah saya ngrantos. Merga wis kepenak kula urip teng Kedaton Negara Ngastina kekembul bondo donya. Dadak ketayalan mlebu wana. Tan wurung wonten telenging wana mangke badhe pinanggih kathah sakathing rubeda ingkang ngganggu gawe dados pepalangipun ingkang putra anggenipun badhe gayuh wahyu. Pramila kula mboten sida. Mboten kula siyosaken anggen kula badhe gayuh juting wahyu kanalindran. Lah ngaten rak malah sae. Ngaten nak malah sae lah. Nek ngaten paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten badhe gayuh wahyu cakraning rat menika. Mboten. Kula aturi nyekseni sangjaning para kawula negari Ngastina lan priyagung sedaya kemawon ingkang lenggah wonten mriki. Kula pesthekaken kula menika sampun kadunungan wahyu kanalindran awit kula sampun matung nalindun Praja Negari Ngastina. Kula sampun sinembah dening para kawula. Mboten wonten ginanipun padha karo ning Uyahe Segara yen to Duryudana wis dadi nalindra kok isih arep gayuh wahyuning nalindra. Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Putu Prabu aja kaya mangkono. Aja waton gebyawuyah nampa cerita yen to durung mangerteni kanan sing saknyatane lho Putu Prabu. Kanjeng Hyang Bisma kados pundi? Pun yang rak wis omong to nggih. Wong arep kesinungan wahyu kuwi pancen kudu laku tapa brata pancen kudu laku prihatin. Ya senajan to sira kuwi nalindra, senajan to wis kekemul bondo donya. Nanging yen to pancen madhep mantep niatmu kepengin gayuh juting wahyu cakraning rat. Ya gelem ora gelem, kepiye saranane mbuh angel, mbuh gampang, mbuh abot, mbuh enteng kudu mbok lakoni, kudu mbok tindakake. Nanging nuwun sewu. Pangandikanipun aturipun Paman Pati Sengkuni, kula menika sampun kadunungan wahyu kanalindran. Kula menika sampun kadunungan wahyuning ratu. Kula menika sampun kadunungan wahyu, kadunungan kanugrahan. Awit kula sampun matuk nalindra wonten Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang. Pramila kula aturi nyekseni aturipun ingkang mayapun Jaka Pitana boten badhe siyos lan kula wurungaken anggen kula badhe gayuh juting wahyu cakraning rat utawa sing jare disebut wahyu kanalindran niku. Yalah jagat pangestunggara. Putu Prabu Kurupati. Ature Sengkuni kok ya ta percaya, Ature Suman kok ya tok rungokke. Ature Sengkuni kok ya tok paelu. Wong Sengkuni ki wis dhisik kejaman wong atuamu, ya kejaman bapakmu Dastarastra Madeg Nalindra. Sengkuni kuwi gaweane wis ngicuk-icuk. Lah kok saiki isih wae to percaya to Duryudana, Kurupati. Sengsara timen uripmu dicedhakke nggonmu Madeg Nalindra caket karo menungsa sing cangkemane gaweane nyebar wisa kaya cangkeme Suman kuwi. Nek cara aku nggih, cara aku yen to aku ngingu Nayaka sing kaya mangkono wong becik tak tundung minggat
saka praja negara Ngastina Kanjeng Hyang marai paduka mboten sarujuk kaliyan ingkang dados pepesthenipun ingkang wayah pun saka pitana kula aturi kesah kemawon saking praja negari Ngastina. Piye kepiye Putu Prabu ngendika kepiye menawi paduka Kanjeng Hyang mboten sarujuk kelan menapa ingkang kula gayuh sartanipun mboten sarujuk menawi kula murungaken anggen kula badhe gayuh Wahyu Cakraningrat kula aturi kesah kemawon wonten praja negari Ngastina. Oh kowe nundung aku ngono kowe nundung karo Poniang Poniang wis ora dibutuhake nggone praptoning praja negara Ngastina. Ya tak pinangkani tak turuti Poniang kondur pertapan Markanda Gere. Kati karananing kaswase yaning marga hamalatgung tumiring sang kanda wastrat mojo jagat pangestungkara piyai sepuh sesepuh sing kula sepuhke kudune nyengguyung karo apa sing digayuh kalian wayahe nek kula murungke gegayuhan kula ya kudune sarujuk ora malah nesu ora iso dianggep wong tuwa nek kaya ngoten niku. Ah nggih kula piyambak ya bingung kula niku sak judheg lho judheg liripun kados pundi pendak-pendak ingkang Hyang Sang Mahatma Resiwara Bisma rawuh wonten praja negara Ngastina niku mesti sithik-sithik ming mejang wae sithik-sithik ming mejang wae ming ceramah kula bingung. Kakang Durna niki nggih padha wae. Ngapa sampean ngarani kula ngapa? Sampean pendak-pendak teng transit kalih miru jarik mesti cangkeme le ceramah. Ya umume wong urip ta Dik Pate sering pengalaman, sampun nggih menawi ngaten paduka anak Prabu Jaka Pitana mesti akan bilih mboten siyos tuwi namurungaken anggen paduka badhe gayuh wujuding Wahyu Cakraningrat. Paman Hari Sugundinggi ginanipun menapa kula gayuh Wahyu Cakraningrat utawa sing sinebut Wahyu Kanalindran wong kula menika sampun kedunungan wahyu bondo sementen akeh niku agungan kula piyambak boten enten titah ingkang badhe ngucik dumateng keprabonipun ingkang putra pun Jaka Pitana. Nggih, nggih. Ning napa badhe mboten jenjemanahipun? Liripun pendhawatase gesang wonten ing Madyapada. Kula aturi damel karti sampeka. Supados Pandhawa dinten sak menika ugi modar ngatang-atang dadi bathang. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Pindha kumbang ngajabing tawang susu angin ngendi nggone Bapak Durna Maja anggenipun lenggah wonten dawuh menapa Bapak Durna? Lole
Astaka swala sila berdaba sumorante hawala. Nuwun sewu anak Prabu kemarin kula semua atur. Kula kama mantur lancang matur nasa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Bapak turu kados pundi? Kula tak rasa ngrungokke ature Dipati Arya Sengkuni niki. Tangan kok ngerese ra jamak-jamak. Kapal tok. Badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu lho, Nggih. Nggih. Kula kinten kok rasane eman-eman. Eman-eman niripun kados pundi? Paduka menika Nalendra. Nggih. Tumuli Nalendra menika mesti kemawon kagungan tedhak turun kagungan putra. Lah putranipun menika sak mangke menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana surut lengser ke Prabon tartentu putra paduka. Ingkang badhe nerasaken lumintir ke Prabon paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nggih, pareng pupun bantur kados pundi? Kamangka nuwun sewu. Putra Ngastina menika namung putu kuleng Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandragumara. Lah menawi samangke anak Prabu Jaka Pitana mboten kersa nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Ngrat, mboten kersa nggayuh wujuding Wahyu Kanalendran, menapa mboten langkung rayogi menawi ingkang gayuh ingkang putra inggih pun putu kula Lesmana Mandragumara kemawon kira anak Prabu. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana yaki tukang walang ati. Yaki tukang kudu garing. Jagat pangesungkura. Sareng kula penggalih, sareng kula petang, kula gelar, kula gulung. Panjen leres pangandikanipun Bapak Durna. Leres nggih. Nggih. Paringaten kula mboten sanggaya Wahyu Cakraning Ngrat ning kajengipun anak kula pun Semana Mandragumara. Nggih, ngaten. Menika sae sanget lho, Nggih. Nggih. Mangke Lesmana kadhawan supados laku tapa brata ten telenging wana Krendayana nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Ngrat. Paman Harya Wonten timbalan. larapno sewaniat majaning sun Lesmana Mandragumara. Inggih ngestaken dawuh nyun pamit matal wasilan. Ngatos-atos sampun kados laralin. Paman Pati Arya Sengguni. Waduh. Basuki Rama nyuwun jawab. Betul.
Lungguh. Sing sopan. Rama nyuwun dhaup Jagat Pangestu Paman Harya wonten timbalan. mriku anak kula Kyat Majaning Suna Lesmana Mandura kumara saking pundi? Teka mriku wonten bathuke kok wonten sentere. Niki wau kula goleki teng kesatriyan mboten wonten. Jebul tinemunipun niku tenggen grumbul-grumbul Kalanjana. Larene pados walang sangit nggih. Jagat Pangestu Lesmana anakku cak bagus. iya Ditimbali wong tuwa sing apik. kula wonten dabluk Rama Prabluk Duryudana Jagat Pangestu anak ratu kok golek walang sangit. Lah nggih nyambel Rama. Kula kaget sowan kula dipiji kalih Eyang Esuman. Kula katimbalan marak sowan wonten ngarsaning Gus Rama Prabu Jaka Pitana. Rama kula nyadong dawet. Nyadong dawuh. Lah nggih dawuh niku nek dibasake dawet. Putuku Lesmana Mandra Kumara padha kanthi raja sak sowanmu ya ngger putuku cah bagus. Kula nuwun inggih Eyang Durna. Eyang Durna. Slamet riyadi sowanipun ingkang wayah Kanjeng Eyang kula ngaturaken bekti kula katur kunjuk wonten ngarsanipun Eyang Begawan Durna. Tak tampa ya ngger putuku Lesmana cah bagus. Putra ratu kok ya gaweanmu nyuluh walang sangit. Nek ketiga nyuli walang sangit nek rendeng kowe golek kicat Lesmana. Pangestunipun Kanjeng Hyang kula niku nek rendeng bikak warung bekicot wonten ing laladan Magetan Kanjeng Hyang. Bekti kula katur Rama Prabu Ya anakku Lesmana cah bagus lak tampa ora lewat pangestu wong adoh Ngastina Tampanana. Oh inggih sampun sanget anggen kawula pundi Eyang Patih. Kula wayah Mas. Arit kula wau pundi? Nuwun sewu nika arit peyengen.
Terus ngopo nek tayengen? Mboten pantes dipun beta wonten madyaning kedaton. Allah. Arit kula wau pundi? Wonten Jawi kula selehke teng Ngebuk nika wau nggih. Lesmana, Kula Rom. sowan ana ngersane wong atuwamu kuwi kudune sing pantes nggonmu nyandang. Kuwi kok nganggo celana kaya ngono. Niki, Ya, niki celana training. ya. Ana tulisane Nggih niki. MTS 9. Nggih niki sing gawean kula nggih nyuluh walang sangit Rama mboten napa-napa. Ora dadi ngopo nanging sesuk meneh prayogane ya sing miyayi. Nggih, Nganggo jarik bapa ngono. kula gadah jarik ning sing tretes prada. Kula isin nek ajeng nganggo disin-isin bocah-bocah Rom. Bekti kula kunjuk. Wis bar ngaturke bekti nggih. Oh, lesmana ki bocah ki ya pancen nyenengake tenan. Agi nyawang masuryanmu ki Mas ki ya. Gawe senenge ngati Lesmana. Sampeyan niku ngece apa cen kesenengen? Engko nek ana pendhita tak plotrokke celanane mbuh lho. Lesmana anakku ora kena kaya mangkono karo bone yangmu. Ing saka 5. Inggih, Rama kula nyadong dawuh Lesmana wonten timbalan. pun Rama lagi wae pikantuk sasmita tulung candra kabungkur saka ngersane para Jawata. Kalamurta pun Rama kudu gayuh wujuding wahyu kanalindran kengaran wahyu cakraning rat. Heeh, anu iya, anu nggih. Gandeng pun Rama ngrasa Kalamurta Prabu Duryudana wis kasinungan wahyu ana ing praja negara Ngastina. Merga aku wis kekempul bondo donya. Mula sing tak jaluk sartane tak dawuhi supayaning gayuh wujuding wahyu kanalindran ora riyo kejaba ya mung Atmajaku ing Saroja Pinangun ya kowe Saroja Kusuma ya anakku Lesmana Mandrakumara. Duh Rama Prabu, kula kok kaget sareng kula kadhawuhan gayuh wujuding wahyu cakraning rat ingkang wasipun menika wahyu kanalindran. Rama paduka menika prawasa pirsa piyambak. Kula niki sepisan kemawon dereng nate gayuh kang nami wahyu. Merga kula moh Sababe apa? wahyu niku lanang. Kula moh Rama. Lesmana Mandrakumara putuku aja kuwatir. Mengko yen ta kowe ora saged apa brata dhewe, kowe mah kowe ora wani laku apa brata dhewe. Mengko apa yang sing ngetutke kere? Lah lajeng wonten pundi yang dununging wahyu cakraning rat? Maju supaya Bapa Durna paring dawuh lawan sira. Ngestaken dawuh Rom. Kanjeng Eyang nyadong dawuh niki wau kok dadak dilebokke ayak teng klenyit. Oh, pancen yo kudu mangkono Lesmana. Nggih, dawuh Eyang. Seranane kowe kadhawan gayuh wujuding wahyu cakraning rat, aku tak takon karo kowe ya, Ngger. Pripun, Yang?
Kira-kira kowe sago apa ora? Gelem apa ora gaya Wahyu Cakraning Rat? Nggih sagah ning pripun carane? Ngene ya, Nger. Wong arep gayuh wahyu mono kudu laku tapa brata. Tapa brata. Tapa brata brot. Niku pripun niku? Tapa brata teges semedi. Oh alah, semedi. Kalih metongkrong kalih hudud. Dudu. Kuwi ya pancen semedi, nanging kuwi dudu gayuh wahyu. Oh nggih. Niku buang wahyu. Gayuh kalegan niku nek kalih metongkrong niku yang nyadong dawuhe yang. Oh, serane wong Tapa kuwi ya Nger, tak kandhani. Pripun? Wahyu Cakraning Rat iki bakal tumedhak ning telenging wana Krendayana. Mula tak jaluk kowe sowana, kowe prapta mlebu ning wewengkon wana Krendayana. Neng kono golek ana wujuding wreksa gedhe sing mapan ning sak pojoke ngiring kidul wana Krendayana. Ngater, ya. Nek kula pun nemu wite terus pripun? Ditebang napa pripun? Aja tetebang. Kowe lungguh ana sak ngisoring weksa kuwi. Tumuli kowe laku Tapa Brata, kowe semedi malah dining. Meminta nang ngersaning Gusti kang karya jagat njaluk sih wilasaning Sang Hyang Widi supaya nek kowe dinahi petunjuk, dinahi pituduh kepiye nggonmu bakal gayuh juting Wahyu Cakraning Rat. Oh alah ngaten nggih. Hagene iki mengkon lungguh sila metengkis. Mengkon meneng wae, rak ming meneng mawon to Yang. Heeh, mung meneng wae. Oh nggih. Nek ngaten ngestaken dawuh Rama Prabu. Anakku lanang Lesmana kepiye? Nyuwun pamit madal pasisilan. Madal pasilan aja tada beli. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja nggih bocah cilik. Tak jaluk muga-muga kowe bisa gayuh Wahyu Cakraning Rat. Ngestaken dawet. Kanjeng Yang, piye Lesmana? Napa nek wong Tapa niku oleh sangu gogek? Wong Tapa kuwi kudu nyingkirake marang hawa nepsu. Wong Tapa kuwi anane mung tansah ngeningake cipta, mlenging rasa, ngeningake babanawa sanga. Oh, ngaten. Iya. Nek sangu gogek mboten angsal, berarti angsal sangu peyek. Peyek ya ora kena. Oh, wong Tapa kok sangu panganan kuwi ora kena. Tapa ki teges laku prihatin. Ya Tapa ki ya laku poso kuwi. Lesmana. Oh. Nek peyek mboten angsal sangu gula teh angsal mboten ora kena, gula teh ya ora kena. Nek mboten angsal beto radio angsal mboten ora kena. Kula pengen ngrungokke ketoprak. Napa mboten dipun keparengaken ora kena Lesmana. Oh, wong Tapa ki kudu resik saka apa-apa. Oh, nggih. Nggih pun nyuwun pamit. Bawaturna. Wonten dawuh, Nger. Babar wisan. Sak panggeripun anakku kula Lesmana Mandra Kumara. Kula suwun supados Bawaturna ki ngrumaca ki. Oh nggih, peringaten malah sak mangke kang Bapak nyuwun pamit lho, Nger. Mangkahanggra sesumbar mawalindo bumi kuncingku maludhuk kuntur katuk lumembak penyu kanggo mambang kula balang puja puji santi mugi rayu tindahipun Bawadurna. Matur sembah nuwun Anak Prabu. Lesmana, kula wonten dawuh Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Eyang Durna Gati monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang ayo putuku Lesmana. Ora kono. Nyuwun pamit.
Paman Pati Ari Sengguni. Kula wonten maring ngadhawuh inggih anak Prabu. Babar pisan. Sak bidalipun anak kula Lesmana Mandragumara Kurawa kadhawan supados andherekaken lampahipun anak kula. Inggih ngestaken dawuh ngrumajangi tindakipun Kang Putra. Iya Paman. Babar pisan. Sedaya kemawon Kurawa 100 sampun ngantos wonten ing sijir. Kula aturi supados ngrumajangi dumateng praptanipun anak kula Lesmana tumuju mlebet wonten ing wewengkon Wanakrendayana. Inggih ngestaken dawuh nggih kepareng nyuwun pamit madal masilan. Atos-atos sampun kados lari alit Dimas Kartomarmo wonten timbalan sinuwun. Bubarno kang padha sibuk jenenge Senedya Kuntur Kedaton kaya wis purna gatining pananggilan. Wih, ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarmo kadangipun Kakang purna gatining pananggilan. Arsa Sang Nata Kundurang Kedaton seluk saking dampar Kusnana kinapit gambaran gading kadheraken sang yaring peromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacaraning keprabot kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sang Sri Naranata lamun katiron saking Mandura Sang Prabu Duryudana minggah wonten samadring sanggar pelanggatan arsa ngunjuk syukur wonten ngarsaning Gusti kang ngakarya jagat.
sing